Mas alamatnya Banyuwangi pundi Mas ini? Baru Rejo bos. Pundi? Padotan Baru Rejo. Baru Rejo ya? Baru Rejo. Ki berarti somben cara nggih battle siap no? Insya Allah Mas. Insya Allah ya? Baru Rejo. Seto, iki kaya wong lawas iki. Nggih. Apa patrah awakmu ning ndi-ndi enek? Lawas tapi anyar. Lawas. Nganu, barange anyar ning wonge lawas. Wes iki asli. Iki to bose Banyuwangi iki berarti ya. Wonge Banyuwangi iki ya. Oh, ngono. Ngono lho ya wes. Oke. Sementara ning kono piro, Bos? Apa nih Mas? Sementara nganune lho ning nggonmu lho. Apa niki sing boke? Ready 16 to, Bos. Ready 16 ya. Nah. Tapi sesuai request penyewa, Bos. Panggah enek. Sajake apa kuwi kurang jaluk nih wong iki. Iya toh? Request oh. Nek wong iki. Iya wes, oke, Banyuwangi. Sekali lagi alamatnya. Sekali lagi alamat. Baru Rejo Pedotan. Pedot ya wes. Pedot celeng. Oke, siap. Baru Rejo wes. Asal Banyuwangi iki. Maju deh. Iki kok ora, iki kok sistemnya meh padha nggih sampean pon jipuk kok ngene sampean ketok e. Oper alih biasane. Hah? Wah, lha iki wis angel nek. Berarti memang ngono. Lah bose wedok to kayaan kae. Sana wancara iki. Wo ning kono, oh lah kae ning kono dilik ning kono kae. Lah lha kae lho, bose ning kono kae. Wancara ana, Pak. Ya Bos, siap der iki ya. Oke ya. Oke, siap wes. Beh. Bos isinan nih. Bayo nggo apa neh. Oke. Ya iki bose lur. Ownere bose. Krune yo cewek lho. Ini bosnya. Berarti anu ya? Hei. Berarti awakmu tangan kanane bose berarti. Kan bos wedok ya? Iya, nanti yang ngurusi Mas Gun. Oh. Lek Gun. Oke, siap. Oke. Nanti Lek Gun. Ngono. Baru Rejo wis pokoke. Ah, Baru Rejo. Ki bola-bola bersewu barang goleki wong iki. Wis nek ora kenal kebacut wong iki wis. Baru Rejo. Oh, wes. Oga, lha ini apa wong? Yo nyoto-nyoto penak, iya to? Ngono lho. Wes, yang penting kita jalankan sesuai pesanan ngono lho. Wes. Oke. Berarti 16, Bos. Nek kono 16 jarine. 16. Wah. Berarti wingi lek dhek kurang, berarti sewane sampean iki berarti. Iya. Oh, ya wis ngono kuwi. Oke, siap. Nah ini Bofas Banyuwangi. Lah lagi. Bajo. Pemegang sound baru ya. Jadi bos kok lagi. Saiki. Oh, lagi. Lagi. Tanggap lagi lo. Iya, Bajo. Seragam ganti kan. Tambah ganteng ya, Bang. Eh, ora kok ganti. Seragamnya tambah. Tambah. Ya, alhamdulillah. Loh, lah sound mundi? Kurang apa-apa tok. Bayo. Engko terakhir ngetone dirimu aku. Kowe ndak jonekne. Oke. Oke, siap. Yo. Lur. Loh. Lah kok iki? Eh, son anyar. Son baru. Banyuwangi tahun baru. Rungone tahun baru lor.
Eh bos, masuk ora kae? Masuk ya. Son Banyuwangi ya to. Bofas Banyuwangi. Barangnya Bu Fagot dituku kok. Dijupuk. Reinkarnasi. Lah genamu rencana reinkarnasi ndak? Padha-padha ambitare biasane nurun. Bae yo sak pete. Lho iya no. Masuk akal lo ya to. Nah, wes. Ilur. Ini juga ada bosnya RWJ di sini. Bofas sistem Banyuwangi. Kita lihat seperti apa. Ki bos iki. Ha. Oke. Lanjutkan. Nah, ini lur. Sistem Banyuwangi.
pasang. Nah, jalan ke sana yang